jelas selamanya ae yo. Kowe jarene duwe pacar sing mbok bangga-banggakan ning sosial media kuwi koyo piye to? Kenyataane iki koyo piye, he? Yo jelas, ayo, semok, bonge gede, nek mlaku geol-geol. Lah nek cara ngono kowe galau bendino jomblo ya wis wae dawane cewek jane koyo apa? Lho, seperti urip rezeki lancar ora kepengke hitungan Jawa. Ora koyo kowe ple-ple pacar. Gede dhuwur tur putih. Pacaran karo tembok wong sugih.